Sumilir luwes dadaku. Aku Bagas, lungguh ing emper omah karo nyawang langit. Ing kono katon layangan warna-warni padha jejogetan. Nanging mripatku malah tumuju marang layangan sing katon sepi. Layangan kuwi tanpa rupa, mewujud kertas coklat tanpa anane gambar. Layangan kuwi kagungane Pak Dekarso, tangga teparoku. Pak Dekarso kuwi tukang layangan sing wis kondang ing kampung kene. Nanging beda karo layangan liyane sing digawe Pak De, layangan sing iki katon tanpa urip. Aku kerep ndeleng Pak De lungguh ing ngarep omah karo nyawang layangan kuwi. Amarga kepengin weruh, aku banjur takon marang Pak De. Pak De, kenapa layangannya didamel polos mawon? Kok mboten diparingi gambar? Ditakonku marang Pak Dekarso nalika semono. Pak Dekarso banjur mesem. Layangan iki istimewa le, Bagas. Ora butuh gambar kanggo nalika wigaten. Sing penting kuwi maknane. Ngendikane Pak Dekarso karo ngelus layangan kuwi. Aku bingung. Makna apa sing dikarepake Pak De? Apa mung layangan tanpa gambar bisa duweni makna? Dina-dina sak banjure, aku kerep ngematake Pak Dekarso. Aku ndeleng dheweke kerep ngobrol karo layangan kuwi. Kadang kala Pak De katon sedih. Nanging ing wektu liya dheweke ya iso katon seneng. Nganti ing sawijining dina, Pak Dekarso lara. Dheweke ora bisa gawe layangan maneh. Layangan tanpa rupa kuwi tetep gantung ing emper omah. Aku nyoba ngobrol karo Pak De. Nanging dheweke mung mesem lan ngandani supaya njaga layangan kuwi. Krungu yen Pak De seda, atiku rasane perih banget. Aku ora ngira yen kuwi bakal dadi omong-omongan terakhirku karo Pak Dekarso. Dina-dina sakwise Pak Dekarso seda, aku ngrasa kelangan. Aku banjur eling marang layangan tanpa rupa kuwi. Aku njupuk layangan kuwi lan nggawa menyang lapangan. Nalika tak ulur benange, layangan kuwi mabur dhuwur banget. Ing kono aku lagi ngerti maknane layangan kuwi. Layangan tanpa rupa kuwi nglambangake urip. Urip kuwi prasaja, nanging duweni makna sing jero. Kadang kala urip kuwi katon sepi. Nanging ing kono ana cerita sing bisa diwulangake. Layangan kuwi uga nglambangake Pak Dekarso. Senadyan dheweke wis ora ana, nanging piwulange tetep ana ning atiku. Wiwit dina iku, aku kerep maburake layangan tanpa urip kuwi. Aku ngobrol karo layangan kuwi, kandhani kabeh masalah lan kebungahanku marang layangan kuwi. Layangan kuwi dadi koncoku, lan aku ngerti yen Pak Dekarso mesti mesem ing swarga nalika ndeleng aku maburake layangan kuwi saben dina.